Helayana. Sugeng enjang, Mbak Anggi. Sugeng enjang, Mas Dan. Nggih, pripun? Lho, tanya. Anu, tadi ada yang minta. Nggih, menapa? Turiping. Dalem? Turiping. Turi-turi putih. Ayo kuwi. Ki nek kakung. Heeh. Nek adem biasanya nek kakung ki sok kadang kala. Kadang kala ngapa? Ya wis ngerti dhewe. Adhe ki minangka wong lenang kok. Oh ngono ta? Iya. Nek wong wedok nek kademen, ya nek kademen kemulan. Oh ngono. Iya. Yang lelap kawanku sampai pagi datang menjemputmu. Nona
Nggih, matur nuwun. Dalu nika keparang marak sowan wonten padukuan Juwela Kelurahan Candirejo. Senamu anu semanu kanthi acara merti dusun 6 padukuan. Gebang Soko Cewelo Kidul Kropak Meranggen Pace. Nggih matur sembah nuwun. Mugi-mugi sedaya kanthi srana upacara adat bersih dusun menika saged dadosaken srana tentreming para warga masyarakat wonten ing pundi papan tansah dipun ayomi dening Gusti Kang Karya Jagat. Amin ya rabbal alamin. Sapa sing kelalekan punang? Semplok. Kula nuwun, Tru. Monggo. Mau tak sawang sindene do mencu kabeh ngapa? Ayo adem kaya ngene. Wo, ra yo. Do krudukan kabeh. Oh iya. Jane nek liyane kayae tetah adem ning papat ki apa rada arep adem rada anti sensitif. Iya. Ngono le. Heeh. Megane nek adem ki nek kakung. Heeh. Nek adem biasanya nek kakung ki sok kadang kala. Kadang kala ngapa? Ya wis ngerti dhewe. Adhe ki minangka wong lenang kok. Oh ngono ta. Iya. Nek wong wedok nek kademen, ya nek kademen kemulan. Oh ngono. Iya. Mulane bengi ki adhewe ra kena sambat sebut. Sebabe ya wajar to ya angin ki. Usume ketiga ngene iki. Ketiga kok mau udan ya ora apa-apa kepencet kok mau. Udan kok kepencet iki kepiye critane ta, Truk? Truk wis ra. Ya ora apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Atur ngabeh Bapak Ibu dalu niki gara-gara nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kek ngopo cah iki? Mbok mau Martia marene tabok bokonge. Iya. Atur lelagon, Truk. Iya. Wingi jenemane wis stoke kabeh iki. Iya iki wis ketekan jurus iki, apa iki? Ya apa ae lelagone Ayak Sanga Solo wae. Oh iya. Iki langsung budal ngono oh, ora usah. Ya langsung jumenglung iki suwe ra tau krungu. Oh iya. Ya dikurke le ya dikurke ya ayo mbak-mbak sinden yeah. Tak absen sih tak absen sih saudara Mega Nora oh ya terus saudara Agi Nora oh ya ini kan oh garek awak etok mbuh nyawane nanti turu ngono lho maksudnya iki turu. Oh iya. Iya. Wong ket sore mau wis turu. Sudah kelilir. Saras. Oh iya. Jago anu yoga. Oh. Mbak Tia. Oh iya, no. Pokoknya anggar ana Mas Bedun, Mbak Tia kena ana. Eh iya. Iya. Iki aku ngene iki ngetes kira-kira diunti swara apa ora masalah adem ora. Ah iya, terus ora apa-apa. Iya. Bu Tarni. Oh ya. Dewi Yul, anu Bulia. Oh ngesok ngawur ora ora. Ayo, kanca-kanca lesung jumenglur, jumenglung. Lesung jumenglung. Ya. Hah? Weh, kono wae. Sing sing sepo celuk ki pisan-pisan ngene, wis ben bengi cet buka celuk ka. Thank you.
Sumanto video shooting tunda kekecengan iki rasah sing sing ngekeng ora ya nembang apa nak manut anjay marah gundule anjay lama anjas marah kok wo ini lho anjas moro arema tung ketung gedange no ra ayo ayeng mekonani jelayo mas kutut manggung kutut manggung dengkule atas jalu om nino nino nak nak say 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 satyane jolali jolali kong royong nyambut gawe rekan candek ding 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 tak kini tak de de tak de de tak de ewa oing hampir mas dung tangga mampet per mampar mampet apa sih tak apa nah mampet bakan mungci dan bakan bakan tapakan bakan deng tak deng tak dua lo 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 deng tak deng tak lo nanti sabar ngono ra kesusu ya sing sabar ben ora kesusu gundulmu kang mau wedhus garang ngene ra oh gandane gandane kang ora angkatane semene piye piye gandane kang seger keadung iwa kembang kembang menara terus buri oh keduwuran isa isa ne ra isa gandane kang nek kelingan do guyu ta kowe. Gandane kang. Kowe iki ro lumoreng. Wo. Gandane kang. Lah ya nek ro lumo dicilekke ngono kowe. Lah iya to nek. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wajar, wajar, wajar. Aku nak kelingan yo ke anu lucu. Apa? Nalikus mantan sang pedari dukum berkata, eh kok berkata apa? Gina akan naji mang genam tadi om malek tinggal sang pedara guru kota e tak tak kendangnya tung delep balungane dan meneng apa ini? Apa ini? Kacau malik tinggal, sak bedar guru terak tak tung lep nit apa ini? Wey pelayan orang sampai ini dong apa iya nih? Iya ini ngerap apa-apa, tapi malah gue gayang-gayang iya
Niate sing arep digendam ki Bathara gurune malah nyogore melu ke hipnotis kabeh. Iya. Pocapane iki lak berpower tadi tak kok. Oh ya, Pak Sare arep nembang. Oh ya. Anu reng, apa? Nek dukuh ki nek celukane ngene iki. Apa? Nek ndi kok? Ngono. Nek lurah. Nek ndi ra? Ngono. Oh ya, nek RT. Nek RT ya nang ndi ta? Oh ya. Nek Pak Sare. Teng pundi, Pak? Ngono. Ya ora ngono kok kan dicipuk keri-kerine. Ha iya. Teng pundi Pak Sare? Ya ngono. Kuwi komplite. Aku seneng komplit. Lah liyane we nek njeluk dukuh ya kur nek ndika. Lah ya nek aku njeluk Pak Sare ya. Dari Pak Sare ngono. Masak nek ndirek. Ora ujung-ujunge ra. Oh iya iki iki. Piyayi padake. Iya. Alhamdulillah ya moga sehat-sehat terus ya Pak Sare. Iya. Pak Sare ndadak payu. Iya. Wah, jan penjenengan ya luar biasa tenan nyang kuyung adewe reng. Iya. Lah ngetutke tekan nganjuk jaman semono. Iya. Nalikane raeng talu. Boleh bola bob neneng nononong wingi kuku sing tupo kemelun ngeneng kencang sengapeke winengku sagung cacahan ung eng apa re apa ya aku gabut eh tenan tembangnya wis entek tenan iki reng wis dionekke mambengi wingi-wingi-wingi ne. Sluk pelok oh ya no pelok. Ya. Sluku-sluku bathok-bathok e sluku-sluk sira menyang solo leleh sluku-sluk. Majendu lolo babong mati sluku-sluk bapak karo simbok wingi sore. Lambene ta. Heeh. Heeh. Buka saran apa? Buka celuk wae. Oh iya. Sloko sloko patra patra ela elo. Mama manya solo lele payo. Guyu sing ngerti apa iki ora ya.
apik lah kowe. Apik, sing sesuk nggo sepot. Oh iya, dit karo dalange buat. Mbok ya mesi. Mesem. Mesi dolanan pelem. Ora genah saking. Ora genah. Ki mau sing urung maju. Mbak Anggi. Oh iya. Urung. Anu wis Mbak ne kan mau wis maju. Iya. Mbak Anggi ki mau ana pamundutan. Iya. Lali janjine. Oh iya. Turi turi putih. Utuh kuwi to, Mbak. Turi turi putih. Ditandur neng kebon jagung kebone agung. Ayo apa lali janjine wis ben wengi jonakne. Oh iya wis wengi jonakne. Oh iya mambeng wis ngene lali janjine apa apike ya turi-turi hitam putih. Oh putih. Ayo Mbak Anggi tok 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 tok. Layana sugeng enjang Mbak Anggi. Sugeng enjang Mas Dar. Heeh, haa. Nggih, pripun? Lho, tanya. Anu, tadi ada yang minta. Nggih, menapa? Turiping. Dalem? Turiping. Turi-turi putih. Ah, iya kuwi. Heeh. Langsung ke wae mergo ora ana bawane. Ya. Kali janjine. Hah? Turi putih wae, lali janjine wis bengi dionekke. Kae ra sing versi hadro. Anu wae yo, turi-turi putih. Tresnan ki mono sing njaluk. Buka celuk wae. Apa nangis sajroning ngono ya. Nangis sajroning Boy.
Pak. Anggi. Ya. Ayo sewan papa yo. Ya, pelok wae. Oh ya, pelok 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 pelok. Ayo le, sewan. Ayo sewan papa. Tunjung pang teratur. Jeleng sa songko kang saking arganing arti wonten satrio bagus rawuh teng Karang Kadempel mongko nembe sepisan iki kula ngertos Raden jenengan sinten siapa namanya di mana rumahnya
ndek kepentingan apa kok njenengan rawuh ta ngriki, Gus? Siwa Semar. Nuwun sewu. Kok njenengan ngundang kula Siwa? Lah njenengan niku sintene kula? Siwa Semar aja kaget, aku iki atmajane Kanjeng Rama Arjuna. Lah sing patutan kalih sinten? Aku Prabu Kusuma, atmajane Kanjeng Ibu Betari Suprabo sing matutan kelawan Kanjeng Rama Arjuna. Nalikane Kanjeng Rama Arjuna dadi nalendra ana ing Kayemangan Suralaya diwenangake nggayuh widodari sekedhi kurang sawiji Siwa Semar. Mula praptaku mrene arep ngawu awu Sudarma nedya golek yana ngendi durunge Kanjeng Rama Arjuna Siwa Semar. Oh, Semar Kaden Prayetno Ditiyoni Gandayani Tresnya Purnama Sasi. Oh, gelar-gelar semedi tengeng latar mileng lintang, mileng lintang ana Bima Sakti. Ki bali sing ngempul. Ora apa-apa kok, Mir. Ngono. Wis ekspresine mencu-mencu. Mbok ngopo kae? Ngopo kuwi? Wah, nuding-nuding sing jaipong mau. Langge Gus Ndara Prabu Kusuma. Kula ngertos teng pundi durung ingkang Rama. Ampun kula dherekaken Gus Siwa Semar. Ngelmu iku.